Mas Wisnu, mik, mi, eh, men Pak di mantap kalau Pak di paring Parim gawoh rakyatang sekrimah, eh, pengendikan, kanggo support, kanggo taman budaya, ing Surakarta lawan Bawa gua wa ya, no? ya, ya. sembah nubun awet rabohi pun Pak diajian Om Suroto. Inggi. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Dari Bingah, dalam menikah sakit sepan beriki. Inggi. Ningali Mas Kangko yang kang pentas. Inggi. Sarang kulon ningali lari kali kalau wau. Beribon. Mbak Lintang kali raihin di pun. Inggi. Ternyuh mana kulo. Inggi. Ingin malah tiang sepuhi pun. Oh ngaten. Bapak ibu ibu akan mengarahkan si anak okay. Tersno yang budaya ini di okay. Laras e, Yang ngatasi pun nombi kelas sekawan SD okay. Sampun jangkep toto Kramanipun pun mbak Lintang kalau pak Iji, iji bapak Kelas okay. gangsa kelas sekawan Gangsa, gangsa kelas okay. Lho, gangsa okay. Ewa semantan toto keramani pun jangkep Iji okay. Nusai no, Terus basic awal saya sangat Lajengnya orang ini kelas tunggal. Sampo yeah. sakit ngapalakan bawa. Menikah kulon diharman sangat. Yeah. Tekesipun si bapak, si ibu menikah, buatan anu nyupai akan Bu Dhani pun pihambak dipun tanam dengan alik. Ngurih-ngurih datang Bu Dhani kita pihambak. Mi Mila Pandunga kulon mungkin-mungkin Mbak Elin Tangkairo jangan berhenti di jalan. lanjutan terus sampai dewasa. Amin. Malah kepara nek mboten kelentu Pak D. genduk lintang menika cita cita-citanipun tidaknya sebagai uh, waranggana ning pingin dati dalang ya Alhamdulillah. Dalam. Pengin dantos dalang Pak amin, okay. amin, amin, amin. Okay, nggih, nggih. Okay. Menika sampun mamu mindhak kesangetanipun. Nggih. Iki kalawasa okay. nusul kuna nandang misampes okay. saya mapan saya mapan swantenipun. baru kelas 5 SD. Yeah. Bayangkan kalau sudah SMP, SMA, nanti kita taruh untuk bagian. Amin, amin, amin ya Robbal. Sekolaris se. ya. Yeah, ya yeah. yeah, Mbak Lintang, jangan sampai berhenti di jalan. Lanjutkan. Yeah. Kalau perlu nanti rampung sing SD, SMP ten konservatori, ten ten yeah, yeah. dan konservatori langsung dan isi. Dan jurusan jenengan yang tenggeriku, yang pedalangan yang ten, okay. kerawitan wonten. Iya iya Yeah. yeah Kang kelas tunggal kelawau, ya mugi-mugi sakit katus masih pun. kalau salam hormat datang bapak ibu Nipun mbak Lintang. Oh iya, iya kera kerawang. Semoga lanjutkan. Maturun, selamat malam. Monggo, hmm. karang pandan. Monggo pade. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, matur sembahan pun. Ini meniko Taman Budaya. Jawa Tengah ingkang mapan wonten Surakarta benten lawan padatan. Lain daripada yang lain nggih. sejarah, Taman Budaya menika Masa mrawuh kula dugi. Niki kula kinten kok nembe menika nggih. Payangan nggih. Mula sedaya kemawon teponangan buat Jumat liwan Taman Budaya malam ini hebat sekali nggih. Kepara Pak Bupati nggih kepare rawuh Pak Dhe. Lah nggih nggih. saya regeng, saya pemerintah daerah, sangat angin dipun miga tosakan di batang budaya dipun, ya pun wayang kulit. Jadipun kulo kapurih matur ngatu niku kulo radi ajrih. Loh anggih? Sebabipun? Sebabipun anggih ini kuwa marah-marahi kancane ini ngatu. Kulo nanti dipun sarwe ngatu niku milau kulo niku ngantas sok-sok kolo mangsa ini pun ajrih badi minggah pagu Ngeten. Menawi kula pamanggih, hmm, Taman Budaya menika menawi wayangan, nuwun sewu sapa aja diwatesi. Okay. Jangan diberi batas harus begini, harus begini, harus begini. Nek ngoten jenenge ora Taman Budaya. Nggih. Nggih to? Ben sakarepe dalange lakone apa, pun. Warap sine ngadeg yo ben kowe Nggih ta? Nggih. jaman kelakone. Nggih. Okay. Wayang niku nek dipageri ya. Iki kudu ora entuk gawa bedhug. Nggih. Ora entuk okay. sindene ngacet. Ora entuk munggahke kancane dalang. Nggih. dar suwe-suwe wayang. Pun suwe-suwe kuthep tiba kale. Nggih. Nek dipageri ngoten terus. Nggih. Laras Pakde. Nggih. Kepara dagelan panen mboten apa-apa maton kuwan bayar nggih Pakde. Lha iya no. Nggih. penting niku. Lah kene kuwi bali ta? Ne jaman kelakone. Nggih. kados niku wau anak kula lintang kali adik pun yeah. sampun sakit ngoten niku wah pun binah kula tanpa upama tenan genah nek keseni aku iki bakal ora mati saya ngremboko saya ngremboko mas anom kali kula le berjuang ora muspro nggih yeah. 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 nah bakal enten Milo, sepisan mari kalau nderek mang aju bagio, jadi mereka taman budaya. Monggo sambung ngantos kendu-kenduan, gini pun ringgitan. Nggih, dipolah jengaken kemawon. Eh uh, sinten kemawon dalanipun ora sah pilih-pilih. Wosipun wayangan pun niku kemawon. Nggih. Yeah. Dados, nah, ha. Uh, Ngeten pripun? Uh, Kula nggih nggaris bawahi menika panjenengan. Yeah. Nek nah, wani aja wedi-wedi, nek nah, wedi aja wani-wani neng. -wani yeah. wani -wani panjenengan takem ngaten. Nek nah, wani ya ayo wani ditandangi tenan. Yeah. Nek nah, kira-kira wedi ya salah sae temen ndak elek. Leren, nah, Mayang yo tenan. Ning kula tahu, nggih. Mayang niku walah jan, perkasa menderita tenan. Adoh, <tuh> sebabe tahun 70 nggih okay. sanget nggih. <tuh>